wis sakmetine wong sing tak tresnani apa ora eling nalika samono kebak kembang wangi runding dada. Lagu Cidra untuk lagu pembukaan, HP-nya dinyalakan biar Batang tidak kalah sama kota lainnya. Ayo Sobat Ambyar, urip ke kabeh lamune, yuk. Luar biasa Batang, Pak Bupatinya juga gandeng, wakilnya juga luar biasa. Wis sak mestine ati iki namangsa wong sing tak tresnani lejani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi trunding dada. Selamat malam. Jai, jai. Satu. Tak kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara. Jebul lambe suai nyanyi bareng ke apa salah awakku iki aku nganti tega mblet nyari janji apa mergo
say. Wong salah suwe mripatku kowe selak golek tak tandur pari cepet guling malah suka teke jogeti ya, kita sepakat pokoknya senajan telur hati tetap dijogeti ya. Aku tak sengalah terima mundur timbang lara hati tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali paribasana urip bakal balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule
janjine pamit esuk lunganera janjine nganti kapan tak anteni sak tekane. Ya, kita nyanyikan pamer bojo mengko. Saiki Banyulangi dhisik, yuk. Kanggo bocah-bocah wedok-wedok sing ning ngarep Anda luar biasa. Ya, tidak malu dengan lagu-lagu tradisional. Karena Anda menjunjung tinggi budaya yang ada di negara tercinta kita. Rukun. Suara angin, angin sing ngeridu ati, ngelingake seliram musik tak tresnani, pengen nangis ngetokke eluh neng pipi. Wiraweruh senajan mung ana ngimpi ngalemo tambah ana rasa kangen ning atiku ngalemo ngalemo ning aku ben raden kesiram udane dalu banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kalingan mendunge udan telesana atine wong sing kasmaran asetya janji seprene tansah keringan adepe gunung rapi purba melukmu suaramu ngomongke apa adepe gunung rapi purba sing neng Langgrang Wonosari Yogyakarta. Jroning dada ben ra garing ngekep janji ora lamis gedhe nggon pun resnani nganti kapan aku ora bisa lali ademe tapi popo amelokmu suaramu
tekane udan gimis telesana kelambi iki ajroning dada ben ra garing tetep janji ora lamis gedhe ning nggonku nresnani nganti kapan aku ora bisa lali ademe gunung rapi murba amelukmu suaramu ngomong ke apa ademe gunung rapi murba sing nang Langran Wonosari Yogyakarta jajine nerang ati suwe-suwe pamit esuk lumane ra nganti sore jajine lumah ra nganti ne suwene kapan tak anteni sak tekane ya oh yeah. Yang penting semangat bareng-bareng ya. Nek ngelak kancane nek kowe ndek aku dibagi toleransi ya. Ben aja nganti ana sing semaput. Ya. Si. Cek. Ramai dong atau bojo ramai dong raka pedong percaya aku kuat hatimu cah ayu antenono Batang kota wisata yang luar biasa menarik warga masyarakatnya cukup cerdas bekerja keras luar biasa dan salam hormat kepada Pak Bupati dengan juga Bapak Wakil Bupati Ibu matur nuwun layang kangen ya. Yeay. Layangmu tak tompo wingi kuwi wis tak poco karepe atimu adran yo ati iki maca tulisanmu ra krasa tetes seluk ning pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali enggal piye
Jangan dorong-dorong kasihan. Jangan didorong-dorong. Sobat biar rukun. Rama itu sapa wae ora kaget. Atau bojo pengen turu angel marang. Hey. Rama itu sapa sing ora trenyo. Ra kepethuk sawetara pengen waruh. Percaya dadi suwiwi uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh marga aku kaayuan tenana takaku. Sobat Ambyar. Oh, ah, oh. Rama itu sapa sing ora kangen. Atau bojo pengen turu angel marang. Rama itu sapa sing ora trenyo. Ra kepethuk sawetara pengen baru. Percaya aku kuat hatimu kaayu entenono kakakku. Umpama tanganku dadi suwiwi uga aku mesti enggal bali kepiye maneh marga karaku kaayu entenono kakakku. Terima kasih. Ya, luar biasa. Aku leren sedilut cawe itu ben nyanyi, tak ngombe dhisik. Ya. Kita panggil Yan Velia, Rima dan Yudit. Monggo. Batang luar biasa. Kita ambiarkan lagi. Sambil Mas Didi istirahat ya. Bareng Lare Jali. Sing dipendam janjine. Tangannya di atas. Nyanyi. Di loro. Kok kebangetan sambat melas raono perhatian. Jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu.
Ikutin aku. Kita duet bareng di sini sama yang ganteng-ganteng di depan ini ya. Oke, sing tertib. Menangis hati ini, hancurnya harapanku. Kasihku yang berubah, itulah alasanmu. Aku ngombe susu. Susu ae. Ben sehat. Oke, lari Jawi. Yo. Susu sapi, sehat. Susu sapi. Saya minta suaranya yang kompak buat warga Batam. Nyanyi bareng ya. Iya. Nyanyi yuk. Telah ku coba meminta kasihmu, Biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Lagi. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. terima kasih. Berusin kita bersama, menemai ikatan cinta, tak mungkin kasih bila ku kunci hati untukmu. Simpanlah dalam gurauan, andainya kau berdua, itulah jadi penghalang. Sungguhku terharu dan pilu, kasihku semai kau abaikan, putusnya ikatan cinta, mungkin tiada jodoh kita. Oh ahoy, menangis hati ini, Ora peduli, hancurnya harapanku, bongkar karepmu. kasihmu yang berubah, Wes kadung wegah. itulah alasanmu. Pergilah
kita sambut lagi. Ambiar bareng Lord Didi Kepat. Cek, mic-nya bisa naikkan mas? Abot ben, cek. Apa? F coba F. Lara atiku rasane nganti tembus nangisku iki kebangetan apa salahku Wedok apa dosaku? Apa tuh? Ambiar. Pokoknya sepakat loh rukun loh. Keluarga Sobat Ambiar, ayo. Kalung emas ya, ayo. Buat jadi bocor sini. Dulur-dulurku. Tangan pundi kalung emas sing ana bulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku kalung emas kuwi biyen tak tuku tak kontrake wong kanggo sliramu gede rasa tresnaku iya mung kanggo sliramu ranyono kowe lali karo aku bapak lara atiku rasane nganti tembus Pak Bupati, selamat malam. Warga Anda cukup luar biasa. Kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gede rasa tresnaku iya mung kanggo sliramu ranyono kowe lali karo aku lara atiku rasane nganti tembus oke bersama
Tepuk tangan buat Batang dulu. Izin kepada Bapak yang terhormat Bapak Bupati mungkin berkenan nyanyi sama saya Pak, satu lagu Pak. Ini masyarakatnya kangen Swanten nih Pak Bupati juga ini. Bisa dijemput Pak Bupati. Ambiar ya. Nyanyi Pak, duet ya. Tutup Lamianya sing neng jeruk lemariku nanging sing mbok pamer neng ngopo pamer neng ngarepku. Nah ini punya nih. Sarang-sarang Pak ya. Tepuk tangan buat Bapak Bupati Batang dulu ya. Pamer bojone dewe-dewe. Bupati ayo kene rasane wong nandang kangen rino wengi atiku rasane petang tansah kelingan kepengin nyawan sedelo wae tenan citra janji tekane kowe ngapusi monggo Pak nganti plene suwene aku ngeteni nangis batinku rata soreku alas kapan tetes Allah jeruk lemariku nanging bojo anyar mbok pamer keneng aku tutu wangi mawar sing tak sawah neng mripatku nanging kowe lali larani wong kaya aku apa senang aku yen mau gawe loroku pamer bojo anyar nang ngarepku citra dadi tekane kowe ngapusi nganti plene suwene aku nganteni nangis batinku soreku alas kebaca detes Allah cek hey tutup kami anyar nang jeruk lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kenang aku tutup wangi mawar sing
kaya aku neng apa seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ngarepku neng apa seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar neng ngarepku. Terima kasih Pak Turun. Terima kasih buat rekan-rekan Batang semuanya. Saya Ukudo ya, setuju ya? Neng F. Sewu kuda sewu ati nanging kabeh padha ora ngerteni lungamu neng endi pirang taun anggonku golei sepede durung bisa namoni. Kita nyanyi bareng-bareng, moga Pak Bupati. Kita nyanyi Sewu Kudo ya. Pokoknya Sobat Ambiar mah luar biasa di seluruh Indonesia. Dan tentunya Batang ini yang cukup luar biasa animonya. Sewu kuda wis tak liwati, sewu ati tak takoni, nanging kabeh padha ora ngerteni lungamu neng endi pirang taun anggon aku golei sepede durung bisa lamoni. Bareng wis tak coba anglalekake saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya alela gulila yang mung siji dadi panyuwunmu aku pengen katamu senajan sakedepe mata takut tombol kangen jroning dada. Monggo Pak Bupati. Wis tak coba anglalekake denemu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane yang mung siji dadi panyuwunmu aku
kepingin ketemu senajan waktu mung sedelo ataku tombo kangen jroning dada senajan waktu mung sedelo bareng tak ku tombo kangen jroning dada. Wes ya. Wis bengi ya udah jam 11 kok. Cah wedok-wedok ngenteni pemainku gendang tak kok nyanyi ya. Dori nyanyi. Ayo tak duet le. Sobat Ambyar matur nuwun. Sepine wengi iki ning kene aku ngenteni kesuwen-suwene wis pirang sasi ning weleri kowe ra bali apa aku salah nalika urip saomah rembulan sing ilono segara padang ana atiku kula pujan hatiku ra teko ning weleri dan mulia apa aku salah nalika urip saomah kanggo dhek sing tau nglarani atimu sing sabar mantan dilalekke ditungake sing apik aku nangis aku kangen janjimu biyen kowe seneng ning mikiri tak enteni ke mulia ning kene aku ngenteni matur nuwun sabar mas sabar Ayo damai, joget tangan di atas, tangan di atas, tangan di atas, tangan di atas. Wes. Sing rukun, sing rukun. Lagune Dalan Manyar yo. Kembang tebu sing kabur kanginan saksi bisu sing dadi kenangan prasetyamu kuwi mung kiasan tresnamu saiki wis ilang neng dalan anyar kowe aku ngerti dhewe neng ngarepe mata
neng dalan anyar kowe neng kulon terminal Kertanagara ngawe. Kita nyanyi bareng-bareng dengan semangat, senajan patah hati tetap dijogeti ya. Rekan-rekan muda Batang sangat luar biasa karena masyarakat suatu kebanggaan bisa nyanyi di sini. Ketemu Bapak Bupati, juga Bapak Wakil Bupati segenap anggota DPR yang Kabupaten Batang tentunya. Anak-anak muda yang sangat potensial di sini luar biasa juga Pak Turun. Kita nyanyi bareng-bareng, suara hati kita nyanyikan. Kembang tebu sing kabur kanginan, saksi bisu sing dadi kenangan, prasetyamu kuwi mung kiasan, tresnamu saiki wis ilang. Neng dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti